kadang ngeten Mbah, ana wong turu iki tak gugah apa mboten, wajib tak gugah apa mboten, iki dijawab Mbah. Sunnah hukume gugah wong sing turune mau sadurunge mlebu wektu salat. Tak baleni malih Mbah. Sunnah hukume gugah tiyang sing turune sadurunge mlebu wektu salat. Contoh Pak Dul kami turu jam 11, bablas wal jam 2 iki salat tak durung, bojone ngeten iki omong sunnah Pak mboten wajib. Ayo Pak salat riyin sunnah, hanya sekedar sunnah. Pomo gak mau gugah gak apa-apa, nek mbok gugah entuk ganjaran. Tapi Pak ngapunten ingkang kathah, amma man nama ba'da wujubis shalah fayajibu iqaduhu. Tapi nek turune iki sakwise wektu salat Pak, contoh jam 1 turu, sapa wong sing ro wajib gugah. Pomo ngapunten Pak Dul turu jam 1, bojone wajib gugah, sapa wae sing kepethuk jenengan wajib gugah. Iki wis salat tah durung, ayo digugah Pak tangi Pak, digeret wajib gugah. Adapun kok wonge molat balik turu meneh balik terus kepegel to Pak padha sing gugah nggih mboten, maka kewajibannya sudah gugur tenang Mbah, ora wajib sampai tuwangi sapol ngadeg mboten. Sing penting jenengan mengguguri kewajiban ngandani Pak wajib gugah, jenengan gugah Pak ayo do salat dhisik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad.